Srarjo Sang Nata Ngenyukon Durang Daton Kinarebek Bedaya Srimpitan Parang Pinarak Wonten Sri Menganti Minggah Pontring Sanggara Pamujan Meminta Meringsikan Ugraning Jauh Tukang Linanggung Popo Boyo Pirantring Ujumnyan Samur Dari Gajah Sinanda Punang Silo Kino Bungku Mending Kemulung Kuku Sing Dupo Sang Nata Mapan Maladining Datar Kino Cap Nung sapu geger pas makan dari mapan sagunge ngaloko Waksoro tambur seruling menyang dendhaludhek gendera miwake kondo mawarna-warna jaladyan asri kawuryan Prabtoko gelapli selana lagune jeneng Dipati Karno Suwantono Sumandang gelem Sugi Kendel Bondo Weni Enggem apa arepa kowe buta gedene kaya mengkon ning mata Dipati Karno ora bakal mundur jengkah dasar kowe bakal ngrusak pagrayu wanita sing isi kenyo pirang-pirang sing isi perawan pirang-pirang apa negaramu ki ora ana agama apa negaramu ki ora ana adat kabudayan sing jenenge nresnani karo darbe wong liya padha wae ngrusak pagrayu bedul kekawinane jogo donge ngrusui duwe wong liya luput to ora paugeran agama lan paugeran adat negaramu ki ana paugeran apa ora menawi cara negari kula niku bebas waton padha demene kenging mawon ning aja di patrapak orang tanah Jawa lho negara mawa toto desa mawa coraya yang panjang carane wong sabreng kaya mengono aku nyebut nanti wah lakon tukang tukang dadilan patimu Karno Karno oh Oh,
Pendronggok. Ci
di Demak pawitan Mali songo kang nangangge waya menungso ki nambar miring kenaryo topo palo Jeling-jeling Prabdoko gelap rislana lagune jeling ilah dalagok tojone kwe melugok wonten pundi papan wonten pundi dunung kloton sasetya tuhu bukti dirakan pun jenengan bukti klokatur gusti iya yonda tompo pangestune gusti mutegyo tenung turongo moyo tambanono gok Batambi kabundi kabundel dan dosakan jimat. Ingat kadek lapon sarawiteng ngaturakan sungkem gusti tenung turung gamaya ya niku. Tatompo pangestuku tambanono sarawito. Pon kula tampi kula bundi kula bundel dan dosakan jimat ya niku. Kulapun temenggung. Kala Durgangsa ngaturaken sungkem pangabekti Gusti tatompa pangestuku tampanana kala Durgangsa inggih kula tampi kapundi saengga ndadosaken dedimat dadosaken tambing manah kula ngebyaken para prajurit saking negari Jongparan wonten prajurit ingkang nyempeng gaman landhep piranti ing peperangan tumbak mimis kalantaka sapanunggalanipun menika parengipun kados undi dadekno kawruhana munggung diat nglamar kawan Banowati jalaran Angger Jati Kesumo putra saka negara Jongparan gelem kawini sudha minangka dadi ratu genteni kelungganing Prabaji Jodiningrum kudunduini garmo Pramuswari Dewi Banowati lanunggang kereta kencana jarane pendhita Durna Jati Kesuma gagah-gagah, bagus-bagus. Terima-terima neng, goleti kok garwane Duljana Banowati. Umpamane kelakon nono-nono, umure nun sewu umure. Jati Kesuma niku jan lare tesi timur dasare bagus. Menawi Banowati niku pun sepuh. Dasare Banowati kagungan putra. Raden Lesmana kalian Lesmanawati. Nah patute Banowati nggo biyung. Mas Anyar nggo bojo apa ana ya, Go? Ngono bae lho. Kasi sing tokane diliput nang ajos. Sing nganggur sore-sore nang padon. Iya. Putune kakine. Lah ya putune kakine. Cantik kesuma bergas bagus. Yo bagus nom ganteng. Tengger Banowati turu aja wis kaya kae lah. Mamane kelakon-kelakon nananan lah ora stabil. Ya ora stabil wong lumung tua lanange tinimbang tua wedone. Kabiye kabiye. Ya anger sing jenenge wong golek jodho. Lumung tua lanange tinimbang tua wedone. Wong lanang mono. Cara dagangan sih dagangan kerambil tambah tua tambah ke santene ini nganggir bocah wedon nun sewu dagangan lombok karo tomat saya tua ora payu ya kepanasan ya kilup
ning menawi Raden Jati Kesuma angsal Dewi Lesmanawati niku mantan jumbo. Ampun gayu Banuwati. Iyalah uli lala ya mantan jumbo. Ya doran aja kok. Oh berisik kulo. Bocah sing ora karep. Ya kan ora beres sih ketone ora beres ki ora beres ki. Gresik normal ya ora kaya kuwe. Kemudian anu jerone penggalian Jating Sumang ki ana sing kepriwe ki. Batirku bana sing kaya ora beres kok. Jere wis pedot nyambung maning, pedot nyambung maning. Pedot maning nyambung maning. Jere nyong esuk ora gar mikirna wis. Ning wong nyatane boncengan maning. Ya mendes maning. Gara-gara nanyung terpanas-panas sih jane asline. Gara-gara nanyung sandingi sing lebih butuh nembe bukakan plastik. Cara montore. Dan terus di gerak-gerak maning ya katut maning. Murup. Kayak kudune kesemu naring nyong. Anger ora tuli kowe dikiwakna bae mbok pirang dina. Nelangsa apa ora wong lanang dikiwakna. Ulane kudu matur nuwun naring nyong. Ya sing anger kira-kira angel maning tegolerna sing kok mana si mesin maning anan kudu. Tenang bae. Waton manut es. Mereke Rosi pokoke lah. Go manas-manas. Gampang jane manas-manas si sinden wis gampang. Kidule ana sing go manas-manas. Ya ana maning ngebane akeh. Sing go manas-manas si asal tek jejerna karo wong wedok sing ayu rupane jengkel jengkel. Oh kaya kuwi ya temenan. Sing ora gelem murup kuwi bojoku di urup-urup-urup panak ya Bu, ya ora murup bae. Malah ring yang perintah. Kan apa sih dene sing nom-nom. Ger nom-nom kan lari setu ni duitnya gonyong iku. Temenan kowe jere bojoku kok. Go ngapa? Ning sing penting kowe wangsitku ya, Pak. Dagangane dhewek aja dipangan dhewek kaya iku. Kaya manut, ya manut. Karo bojo kok ora manut, kowe dijewer. Kejabang kok cara Siti Sundarine wis kutung gayu karo utari lah orang ngerti gerana lakon kayak gue kutung api ini. Togok bi ora usah maido karo wong seneng gong boton maipun lancur carane aku tapi gong nun sewu pun jenengan nembe tandingan Dipati Karna ketinggalin boton wantun nandingi Dipati Karna lajeng upami ngangge cara kula mawon darapu piye. Oh. Kang Joko Joko
Dala kece kece wali kece sadar setan wali ngobra. Caramu piye kok muraku tetep bisa mboyong Banowati. Lan ngrangket Danjiwang Durna minangka dadi turangga nang negara Jomparan. Nun se upami panjenengan tandhinga Dipati Karna. Karena niku putraning Dewi Kunti sing patutan kali Bathara Surya. Putraning Dewi Kunti sing patutan Bathara Surya Kang Tapa. Iya Rika. Mulane ampuh tur dene pusaka Kuntawijaya Danu. Cendhe pusaka Kuntawijaya Danu. Banjur piye kok panjenengan laturi api-api nyimpang dalan. Mangke alun-alun didamel rame. Ning panjenengan mlebet wonten kaputren mawon. Cara wong upadi ulam muri kenging ulamipun ning bening toyanipun. Cara wong golek tiwak dimenten riwake bening banyune. Alulanun digawe rame. Ning panjenengan mlebet wonten kaputren mawon. Nah, kowe bener. Jabat digawe rame. Ora ngerti aku tecolong kan buri kek kowe. Iya kowe kowe. Kuli simpe manut karo kwenggung aulo non dage karo wadyo polo aku tak gelandang Banowati lan pandito Durna sisan gawe mengko poro prajurit tetep gawe rame onung madaning alun-alun Sigro Anoto Baris Nyawiji Gumolong Dampya-dampya Kumrekut Lampang Binarung Grapya Watang Nagati Kumalar Ngebai surak rame gumuruh. Baris, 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 kami rame, halun, halun, yo, yo. Agelar, subar, halun, halun. Yeah.
Wis harus siap. Narjo Paloh Pisurya Putra Narpati Ngawongga lan Pandhawa tur kadange priyan Yaya Tunggil Ibu Swita Mring Sri Kurupati Kinarya gula-guli ngaprang Jaya Dirata Kalau nono ndak sabdo parimanti, pas mata nono. Mula nono pancak baris kelar papan, onong mat dan dengar nono projok sino. Orang mengniat bujung kalaman, yai rantu ban mati, lan pendito duno. Cetu iki bakal gaji seru nono projok sino. Ayo nih ayo, bareng bareng mat singkat dari peperangan. Wabi kulo direkam kakak diwati. Guru Gongso tetekaya butul-butulong para panjriting turanggo esti regataing kang tojo layu sepi Sopo iki takon marang aku Jaya Dirata saka Mbono Keling Jaya Dirata aku temenggung kala Durgangsa karma apa Mboyong Banowati Rin pancen geblundung mustakane Jaya Dirata Apane Banowati aku klebu tesi kadang tarunane sinuwun ngastina jalan aku Mboyong Dewi Dur Silwati Wih Ongak-ongak sungarang cangkeming Mboyong lakon tebah dadamu dadilan patimu balap yo wow.
bos. Aduh yo. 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 Ayo!
Sedeng nalendro yang solaku ningkang ningkang walyo engkang gambiro meranga ngisi siung metu Prabowo Prabowo lisus kaparagempong kura kura wawalikan ya Mangwing mungsu kaminto kaminto lawa sora rame ambur torubu sanggone prajurit soko jong baran tanding kalawan prajurit ngastino Jerong kaputren sepi, jerong kaputren colonge Banowati. Aku tegyo tenung turung gomoyo. Aku lucan jangan ti kebanyakan kebanyakan. Tomara pol negoro jombaran dati garwane Raden. Mama. Ucap. Malaya. Shotoma. Aduh pa. Soala kecolongan lo Soala
Sukoloro ngupati mar Ganeng Sirna Uripo ginawe apa mane layang layangan sambate kararantan mubengeng kaya contro wilang-wiling kaya jangging aduh paman bapa pendhita kados pundi mangke menawi dipun laramaken wonten negari Jongparan dipun gondol kandhenama ola sabar lup swatama sabar pripun paman wis dadi lakone bapakmu ana ing negara Jongparan bapakmu bakal didelehake ana ing gedhog Ganjaran aduh pak lajeng mangke kados pundi man disandingi jaran wedon loko Kanjeng Rama menika ngantos ngelampahi lelampahan ing kados ngaten paman mulana ngerdati pendito kontirahin dirasing bener lup kagang durno derang astino toto titi tentrem gemari palo jinawi ono tirto bandang tanpa sangkan lumantar pasumenan ngendang akin imbok ratu banewati lan bapakmu kok jering astina arep tentrem mulane uripe ngayem ayem ora semedyo payung sadrunge udan jebul degya tenung turangga maya mboyong banwati kanggo srana dhuping jating suma lan bapakmu kon ngirit reta kencana pak ampun purun pak pak kados sabar ampun purun pak wis ora usah nangis lho ora usah nangis umpamane bapakmu mengkene kono manggon ning gedhogan tekad wis tau karo jaran iki ampun kaya niku niki jenenge nyemone kalian bapak paman lagep piye meneh arep kowe nangis-nangis wong ora iso mabur swatama wis arep kepi aduh sabar aduh Jaya Dirata Tandya Bala Pyuga mulung mangung sering soto Kurawa kamba Kong kisru katiti merut larut katut sagunging para ratulan dipati sagunging para ratulan dipati lho welah Jaya Dirata kalau nundau sang katiwati ketiwasan jebulane alun-alun negara Ngastina digawe rame pancabari saka negara Jongparan gawe kisruh kowe mau mung kanggo srana api-api ketitik Yai Ratu Banwati
lan bapa Danyang Durna kuwi didusta. Saka ing madaning kaputren lan bapa Danyang Durna uga wis dirangket. Aduh, kados pundi Kakang? Yo. Prayoginipun kados pundi, Ger? Monggo klaturi pamanaryo mantul Kanjeng Prabu Duryudana. Mangke kula yen saged badhe pintasra kadang-kadang kula para Pandhawa. Najan to Pandhawa niku sampun boten wujud menungsa. Ning mbok saged paring senjata pitulung kalian. Paman Pandhita Dura inggihipun nandhang titung. Inggih, mangke menawi Pandhawa saged mireng mesinipun boten trima. Yen to Dura menika mlebet wonten ing pojok.